nuwun katresnanipun. Sugeng dalu Bu Sukesi Rahayu. Sugeng dalu Pak Dalang. Nggih. Pun ping kalih jenengan kula sak kanca sowan Sela Katon. Inggih, leres. Badhe matur menapa kalian warga mriki? Kula Nggih no. atur kula namung setunggal. Menapa? Matur nuwun ingkang tanpa upami sak gedhe-gedhene. Awit menapa Pak Dalang? Warga masyarakat dalu niki wonten ing Sela Katon salah satunggalipun warga masyarakat ingkang leres-leres tasik kersa nguri-uri lan ngurip-ngurip kabudayan Jawi. Tinggalanipun Mbah Buyute awake dhewe. Tepuk tangan untuk warga Sela Katon. Sampeyan ngerti apa ora kenapa kok desa kene jenenge Sela Katon? Dereng. Nah, takono. Pripun Pak Dalang? Sela Katon, sela ki watu, katon iki ketok. Dadi lek nang kene iki kemlelet, kemaki aneh-aneh, kepruk watu ndase ngono. Ah iya, kuwi takate gathuk ngawur kuwi ora. Ning saestu Pak Dalang. Pripun? Dados tiyang Jawi menika ingkang tasik kersa nindakaken upacara adat bersih dusun niku salah sawijining cara Mbah Buyute awake dhewe mbiyen paring tinggalan niku lho Pak Dalang. Nggih. Supaya ekosistem alam niku tetep lestari. Contonipun kan warga masyarakat mriki gadah kepercayaan inggih menika nguri-nguri sing jenenge tanduran pari terus disuguhke terus dislameti ana Dewi Padi Dewi Sri nika lho. Nah tujuane napa? Yen awake dhewe ra dikeki kepercayaan karo Mbah Buyute mbiyen arupa Dewi Padi, mengko masyarakat wong sing serakah-serakahi bakale sembarangan ngolah lemah ditanduri pabrik, dincepi pabrik, dibangun pabrik, papan-papan sing napa nggih mateni ekosisteme alam semesta niki wau. Conto malih enten kepercayaan ingkang dibangun kalih Mbah Buyute awake dhewe nggih menika Dewi Laut Selatan utawa Kanjeng Ratu Kidul. Nika sanes kepercayaan ingkang elek lho nggih. Nika sae sanget. Yen awake dhewe niku mboten diwenehi kepercayaan ngoten niku. Keserakahan manusia itu bakal menghancurkan ekosistem laut. Mula awake dhewe duwe rasa wedi, ati-ati ning laut, carane golek iwak kanthi cara sing bener tetep dilestarekake ngoten niku mboten nganggo bom. Oh, ngoten iya. niku. Leres. Pramila awake dhewe kudu bangga dadi wong Jawa merga dititipi budaya ingkang luhur kados mekaten, kados warga masyarakat Sela Katon. Nggih, leres Bu Kesi. Nggih, sae sanget. Jenengan wau Dewi Padi asmane sinten? Dewi Sri. Niku lak dikurmati kalih wong Jawa to. Nggih. Lah teng Sela Katon mboten. Sinten? Mriki kok asmane Bu Sri ngoten niku malah kon adang teng mriki niki. Nggih to Pak sing adang Bu Sri to? Nggih teng ngene Pak Wito kula wau takon pethu teng nggen kamar mandi kok. Jenengan asmane sinten? Bu Sri. Lah jenengan kok teng mriki? Nggih. Kok mboten enten kancane? Mboten ngaten niku kula piyambak Pak Dalang. Ngono kuwi Bu Sri. Kaya ngono kuwi. Ya, mbok menawa gentenan. Gentenan wis ibu-ibu sing masak sedaya kemawon matur nuwun ingkang kepareng nyugata dumateng kula sak kanca lan ugi sumrambahipun para tamu ingkang kepareng rawuh. Tandha tresnanipun napa Bu Kesi? Badhe ngaturaken sinam nyamat kemawon. Sinam nyamat. Nggih. Diaturake. Wabil khusus dumateng para sesepuh adi sepuh ingkang kula aturi rumiyin amargi menika lak piyayi ingkang sampun satrepipun pikantuk pakurmatan mengko njur nglerek saya selirane bocah nom-nom jaman saiki. Ya ngono ya, Mak. Monggo Bu Kesi sinomipun.